Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak grogi sithik-sithik. Biasa, ora tau nek nggone karo kamera ya wis ngene iki, Pak. Ora ketok iki. Dadi kaya iki polisi tak tekoni ya ngono, Pak. Jikire wong grogi kalah karo wong sing water kok iki, Pak. Cekas-cekas. Betul, nggih. Betul. Iki Mbak Nunung wis tekan omahe Pak. Sinten Pak namine? Pak Susanto. Desa mana, Pak? Nguren Siti. Nguren Siti. Lah iki awan-awan wis gugah Pak Elah rapopo ya dene dinane iki ya wis diterno Mbak Nunung. Wong jet tanggane ya Pak ya. Pak ngerti tuku mobil nek nggonku iki kondi Pak. Saking TikTok, Mbak. Mon dangu nek ningali Pak. Mun dangu, Mbak. Mun dangu. Ono Pak setahun. Kurang luwih, Mbak. Kurang kok lagi moro Pak. Nggih nglumpukke Artoria nak, Mbak. Nggih, nggih bebas. Oh, bener. Moro nek niki. Betul. Nek moro Mbak Nunung ra nggo dhuwit nek ra tok nggo mleh mobil Nggih, ya Pak ya. betul, nggih. Kanca-kanca iki Pak Susanto tukune cash keras. Nek kanca-kanca kepengin kredit, monggo cash tempo juga bisa. Pokoknya bebas, buka tiap hari ya Pak ya. Dari jam 8 sampai malam. Pak iki mau jam piro no? Jam 9. Sama esuk ya Pak? Nggih. Tepat Pak wonge on time jam 09.00 esuk. Kepengin ndeloki tapi ya alhamdulillah nek ora ndang moro ya. Iki mau payu Pak. Nggih, mun ketinggalan Nah, kabeh rezekine Pak Susanto. Kanggo mbake sing nang kelet ngapunten. Lah iki aji wong wis dijupuk Pak Susanto, dadi Mbak Nunung ya gak goroh. Makane nek seneng nek ngene Mbak Nunung ku sajat, nek ora ya bablas payu ya Pak ya. Ning ana tunggale nek kepengin iki ana velos loro tapi manual kabeh, metike payu. Nek kepengin iki ya monggo. Nek kepengin golek liyane ya akeh ya Pak ya. Pak, nek pelayanane Mbak Nunung ana sing kurang Pak. Wonten sae ramah yange. Masalah. Nggih. Ora keren lho, Pak. Mboten nek ketinggalane kereng tapi ramah. Pak, kok iso kowe ngalani ketinggalan kereng apa dah, Pak? Nggih. Saking logate ya. Nek logate Mbak Nunung aja. Iya ya Pak ya, dor-dor. Gak iso halus kok wong wedok gak iso. Wis gawan bayi yo ngene iki. Halus Pak malah. Pak ibuke sing ning kono jenenge sapa, Pak? Nur Kasana. Bu Nur, Mbak Nunung wis dolan nek nggone sampean 2 kali lho. Ora kaleng-kaleng. Kudu sok nek cuti dolan nggonku lho, Pak. Nggih. Tenan ra, Pak? Nggih. Dan kenal lah iki sing tuku kan TKI meneh. Wis kanca-kanca TKI sing butuh mobil ayo teko nek bola seperjuangan nek nggone Mbak Nunung iki disediani waki plate yo lokal. Warnane Pak iki dipilih putih skincarean. Amotesa RT. Nek aja tenan ora ya, Pak? Nah ya. Pak iki kok siap mudik lebaran gore ndi? Ora ngerti sing penting duwe mobil sik. Kanggo kanca-kanca pokoke aja minder, semangat tok. Loro duit buktikan. Kalau TKI lebih terdepan. Ya, Pak? Nggih, betul. Omongane tangga loro, Pak. Kudune padha duwe kabeh kok. Saiki ora peduli sugih. Ora duwe padha kabeh. Saiki mobil iki wis umum. Nah, nek nggone Mbak Nunung iki dari harga 100 sampai 450 ada. Pokoke teko ning nggonku. Ayo Pak siaran kanggo kanca-kanca. Monggo nek ajeng golek mobil teng Pahala Kencana. Pahala Jaya Motor apa? Pahala Jaya Motor, mobil lengkap. Mun ya. Pak sing dilengi-lengi bis. Lah Pahala Kencana iki masane bis. Tapi aji ape mirip wis ora apa-apa. Jenenge Pahala Jaya Motor ya. Pahala Jaya Motor. Mbak Nunung nek kene betah. Oleh nginep, Pak. Angsal Ajur iki. Guyon kaca-kaca ya. Mulai iki jago delok digekno Pak Teh sogatane ngeri. Nek sing kepengin do mampir ayo nyusul Mbak Nunung ning ngene Pak Susanto bebas ya Pak ya. Nggih, bebas. Ayo ngiwangi ngentakno jajane. Wis ngono wae, monggo disambung ya Pak ya. Matur suwun buat Bu Nur Kasana yang ada di Singapura. Semoga berkah ya Bu. Lancar, sehat terus. Matur suwun. Terus. Nah, ini Mbak Nunung udah sampai di rumahnya Pak Susanto. Wis tekan kene, wis muga-muga kari berkah ya, Pak. Amin. Lancar rezekine. Amin. Awet. Amin. Apa sing dikarepno dijabahi sing gawe urip. Amin. Sing penting Pak sekeluarga awake sehat. Sehat. Pandungane Pak gantian Mbak Nunung. Nggih, mugi-mugi pahala Jaya Jaya Motor. Motor diparingi lancar, berkah, barokah. Amin.
mantep. Nggih. Wis ra kliru. Nggih. Mare wis kedua. Nggih. Mantul wae. Yuk, terus gantian Pak. Sun ya Pak, makasih banyak. Ya iki tekan wae Ampun, Pak. Dah. Ada Pak iki biar iki. Iki lho Bu, aku nek gonem ape jago sik ngombe es teh. Matur suwun sanget dilarisi tanggane muga-muga berkah. Matur suwun. Terjual Avanza Veloz 15 Matic 2018 mabur tanggane neh. Nguren. Oh ya, mobilnya apik putih skincarean. Ya, matur suwun Mas. Oh ya, mobilnya apik awan-awan dilarisi tanggane. Mabur nguren. TKI Singapura. Ayo kanca-kanca, TKI saya butuh mobil yang teko ning showroom Pahala Jaya Motor buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Full pokoknya cash keras. Iki stoke mbak Nunung jewake ya, ana monyor-monyor kok gijure Sahrini, HRV, Agia Matic lagi teko anget-anget plat K, Brio, Avanza, terus Sigra, Calya, Mobilio, Expander, wis pokoke akeh bawa kabeh Grand Max minibus, Toyota Calya, Blind Van. Monggo mas-mase mbake Pak Emak ayo. Ndak dilarisi satset selak payu. Matur suwun.